Healing nggak perlu mahal lur. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Ki pas gak sengaja rene lur. Kan pas ki lho, wingi nyoba sepeda bojoku sing mari ngambek sepedae. Nah, iki nyampe ndek kene lur. Iki posisine ndek Jalibar ora-ora mbo. Nah iki lur, ono tangga-tangga kehidupan yang menjulang tinggi. Embo iku sik lur, ayo ditelok lur. Ndek ndukur gunung ku ono apa ya? Kita tuh kene iki iso ndelok keindahan Kota Batu. Lur iki. Cuma lek katerine bengi ya ora wani lah lur, kan lampune sikan. Nah, iki tak tutupno munggah lur ya. Ki lho, tutuk kene iki view-ne iki wis langsung lur Gunung Panderman. Koyoke iki lapangan digawean iki lur apa? Digawe para layang lho lur. Kan ndek kene ono para layang lur sing kok Gunung Panderman iki. Cuma embo gak tahu, aku gurung tahu ndelok lek pas para layange. Lah iki ndek kene kudu para layang sing ono lur, arek-arek layangan. Nah, wis ta. Iki lho ambek ndelok gunung dan pemandangan Kota Batu dari atas. View-ne apik lur. Ayo lur, digas sing cedek-cedek kene. Healing